Tronco. Anoman, kusik, iki kowe sapa? Aku sempat tirojo. Sempat tirojo. Banjur, duweni sedya apa kowe ana papan kene sempat tirojo? Kaget yang toh aku mengerti di aku lelakonmu Anoman. Kalung balik jeneng siro mirongko dutani kukulun romo wicoyo. Iyo pancen bener aku dutani Prabu Romo Wicoyo. Ananging sempat dirojo wiwit dina iki aku lingsung yen aku diarani duto Kineo jeneng sira malah para lumebu ana sakuling wewintu. Kamu kocok cipan mula kira-kira kahiwanan ring emisin cokan kus mapan roing projo ngalengko. Ya aku luput awet aku wis kabinge dening kaendahan kang donya niki banjur aku dadi cocok netra sempati rojo.
Jawangi kulo gantute yen to lurai galenggal raksanane apa kang dadi jejibane malah keporong bar kalepson ing kamangka jejiban kang mbok sandhang ngono jejiban kang abot ora kampang sapa elu mepu ing praja ngalengka tuladhane ora aku dhewe aroman putri kala smara prabu rahwana kang gagal tanggarwa dewi sukasalya aku kang mambengi aku menong abdine pegawan rawat pencerangi kasoran mungsuh rahwana raja malah kepara ora karu-karuan kawujudanku Piyo pancen Prabu Rahwana Raja kowe sakti mandra guna ananging sempati raja aku ora bisa mbantu sakel aku maneh lan aku ya bingung wektu dina iki yen aku kudu bali ana ing pesanggrahan aku lingsem karo Pukulun Rama Wijaya Arawan, ojo ngendelong rasamu. Aku mangerteni kalumbani iki jeneng sira mangsani luput. Nanging eling teneleng yen to titah ngono. Kabeh kang duweni kaluputan. Nanging sing baku kudu bisa ngrumangsani kaluputane kuwi mau lan Prasetyo ora bakal mbaleni maneh. Banjur aku kudu kepiye Sumati Raja? Yang tau santuk jejiban kang abot, jejiban kang ora gampang, mestine kudu mbacutake jejibane kuwi mau. Ananging tahananku kaya mangkene apa ya kudu tak bacotake sapa pawongan kang bisa nambani aku sepati mbok perlu pancen dadi putra ing Jawata lumantar sempati raja bakal tak usadhani anggon melandang coco netro Anoman waduh iya sempati enggal-enggal aku tambah nono sempati lojo Panuwun kalawan jeneng sira ya sepati awet aku bisa waya temah janti-jantine lumala ya pancen dadi kewajibane timbah kudu asung sadyan tumarang sapa wae kang kepati mung pitungasku ya kepiye pisan jeneng sira kabeh marang kaendahan jagat apa meneh lagi anwen setyo kang luhur duwe cecipan kang abot
among we were in from our ranks and Serrano one. Dios mati, berapa kata belenian gonku? Wis luput kaya wakini, mau. Aku bakal jaluk pamit, aku bakal mati. Mati sepati dan kuwet, mati sepati dan kuwet.